Ya entah. Jangan kasih kendor Mas. Spesial buat Mas Jawir, tak tunggu kehadirannya. Boleh sawar dengan mawar rong puluh. Liane donat. Manis deh, kowe pancen amis manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manise unggul madu, saya bisa rontoke jantungku. Terus pesenan oke iku atake wong lanang masuk akal deh. Bos salah manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungguli madu kaya bisa rontoke jantungku.
bisa kumpul jaranan jarane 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 di jaranan jarane jarane ditompaki taunono windanan tak enteni mong katon katon ojo lali pawalengku ojo lali pawalengku muga-muga nimas janji-janjimu aku kan setya satu tak enteni nganti saeling nyekar sing apal monggo. yen kelingan lelakonku jamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri grapyan ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku betune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise sumangga Pripun Pak? jos pokoke Jos, Bimo Laras niku campur sarine Indonesia. luar biasa Bimo Laras pimpinane Bu Nani luar biasa Nggih. Mong jalaran perpisahan omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise se Bimo Laras
atine luar biasa Pak Tukang Haji. kendang yang satu ini nggak ada Wah, lelahnya loh. bener, Pak. luar biasa. Terus tenan nggih, Pak. Nggih, Nggih. monggo. Mengejaran perpisahan dipaksa Isin kalih rencang mboten sangeten iki lho Pak Isin kula Pak. Wis ben go sakmu kuwi. Isin lho Pak, Pak Isin kula. Neng apa sliramu
selalu setia. Neng apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa. Rontor-rontor Aduh Gustiku loyuwun ngapura. Matur suwun. Sami-sami. Kita itu tukang sound ra jelas iki. Hey, yo. Cewek hanya kamu yang mampu melayani dia.
Iki jane MC Pojayeng. Bimo Laras. Bunda Nanik monggo. Bos tenda mana bos tenda? Mas Wardi monggo Mas Wardi. Saben dina mangalamun jroning sapi samun. Budaya pundi, Mas Wardi? Heh, aja ngisin-ngisini aku lho we. Piye? Yolah, gek lungguhe. Kono Bos tenda lungguhe jan. kono iki komplit. Piye ngono ki nek miber piye? Ana bose Sekar Budaya. Nggih. Terus Sekar Asri. Asri. Ha iki ning Plus tenda. tambah siji neh sesuk kuwi. Sapa? Pripun, Mas? Halah gatekne kok kuwi. Tuwek anak mbok gatekno. Bebas lho. Yo, Monggo, saset. Mas. Jolali, keluarga besar Sekar-Sekar iki mau. Nah, keluarga besar Sekar lho. Set. Aja isin-isin karo budayane ya, Mas. Hah? Aja isin karo budayane. Ya kuwi kan SB karo SA. Lah. Sebangsa. Engko arek Mas, nek wis bubar. Engko nek wis bubar. Mangka Kang Mas prasetyamu bebas Zuk. Sundalan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Pokoknya tak pepet terus. Ayo lo Mas lo. Aja ngopi wae. Oh sehawan. Ayo Mas Wardi. Isen lo. Wes cair. Jangan lupa nanti buat Se. Bu Haji nanti boleh Haji, ditunggu Haji. kehadirannya nggih Bu Haji ye. Bu Haji Yuli. Saben dina jroning sepi. Oh, ambung tansah katulu. Wayanganmu. Yo, masuk.
aja dolanan HP ae to, Mas. Mas. Mau ndek bojo to? Oh alah, bojo sing ndi? Bojone Sing nomor loro. lunga saiki. Bos tenda saiki sakpene bar haji iki malah anu kok, Mas. Kandhane. Malah medeni. Medeni. Ugal-ugalan. Ugal-ugalan. Cintanya mau bat mabit. Ah, kandhane kaya lampu sentir kena angin. Sender lenga patra ya, Lah Mas. iya. Sing dipikir ora pokro. Kakang Mas katresnan